Kembali lagi di channel Rama Properti. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di bawah ini ya. Yo rek, tadi video tanah kafling murah siap bangun. Nah, iki ukurannya bervariasi yo. Harganya mulai 60 jutaan ae. Nah, iki angsurannya 1 jutaan, DP ini mulai 15 jutaan. Iki angsurannya flat tanpa bunga, tanpa denda. Nah, saya langsung nggak video nang lahane. Nah, iki lokasinya jalannya wis full paving 5 meter. Loh, mobil nang mburi iki, mobil Brio yo. Nah, iki iso simpangan, tapi ojo balapan, gape yo. Untuk jaringan listrik sudah tersedia, wis kari nyambung notok. Nah, tonggone iki wis ready, wis ono omah. Nah, kena dijak rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif, golek gapi. Untuk airnya utawa banyune wis ready nang kene iki yo. Nah, nang kene mang kok ukurane ono 15, 6, 10, 5, 10, 4 kali 10. Lah, engko informasi lebih lanjut di serta takon nang deskripsi nomor WA e. Yo. Nah, wis gage nang cacat mrene soalnya unit terbatas, gage yo. Nah, untuk sebuah lokasi, Bani wis prekiamat nek macam kaya. Wis ngene gak sesuai, belang repen kok, padahal lumuri Mas.